wawaku mandul neng pangkepet malam-malam
Sakwise lumaku saka pertapan Candra Manik jebule wis ngancik ing tlatah alas Duryapura. Yo, Kakang Retomaya. Yo, piye? Ana wanita kang mencorong tejane. He, Kakang. Apa wanita iki sing didhawuhi marang Gusti Wibisana? Sing bakale bisa ngruwat kadang Caturmoyo, Kakang. Iya, Kakang Rektomoyo. Kage enggal purbanen. Aku salah kepingin enggal ruwat, Kakang. Yo. Jagat wasesan neng Bathara. Iki ana kawujudan cat katon cat ora podo saur manuk nanging soko dayane leseh jayeng katon pinaringan Pangeran Arjuna aku bisa nyawang. Kowe kuwi sapa? Kowe latalah. Syukur sekali jumurung ento kowe bisa nyumurupi aku lan sakadang. Yo. Yen tambuh marang aku Rektomaya aku. Aku Kresnamaya. Aku Pitamaya. Lan aku Setamaya. Banjur kowe kuwi sapa? Garwaning Satrio Madukara sesilih Sembadra aku. Duh, Kusuma Dewi. Sejatine mono aku lagi ngupadi pangruwatan. Yen to nitik mencorong ing perbawamu, ya kowe kuwi kang bisa
ngruwatake aku lan sakatang Catur Moyo iki. Iya. Heh, Catur Moyo. Aku iki uga titah prihatin. Tak rewangi kadarang-darang manggih kalmulyaning kesang. Kiraku dudu Sembadra kang bisa anjalari jeneng sira bisa rupane. Kowe lah Kakang, Kakang Retomo yo. Kesuwen Kakang, wanita iki ora bisa sabiyantu kita. Mending serahke wae Kakang. Wah, ora ana gunane ngucap kang ombro-ombro. Luwih becik dikrubut wae wanita iki Kakang.